Ora men to, Cuk. Cepet yo. Mertonmu lho, tok doan. Sorangane ora, Cak? Bukan ya, Kang. Ya, kurang berubah gitu. Kelentian ngono lho, Cak. Udah enak makanan. Dhisik rodok dukno to. Cocok. Iya. Hai. Santai, santai, santai. Di anu lho, bahaya lho. Apa tok? Hihi. Wis kok tenan asih, wis. Burung kobong temen, oh, Cuk. Iki piye? Din mangklek. Netes-netes lho, Cuk. Semutan nih. Metone. Iki urung ning dhuwur. Aku. Kilo-kilo nyorek. Gawe iki blerek ora apa. Kilo-kilo, Cuk. Iki lho, cuk. Iki Aku ora, videomu, cuk. Semutan. Wis. Kuat banget pisan. Sik to. Hei, kompo karo kupane. Ora muru-muru ya, cuk. Yo. Wis, Cuk, tinggal ngalih. Ini HP. Mulai. Mata. Mulai. Terus film video den. Kleru, awake rono. Ini tunjuk pasangnya. Salah ini, cuk. Wah, ya kuat nemen, cuk. Sumpah ini ndak kedangan to, Cuk. Dek sakmu nih. Pak peluh beli galon lho. Kayak batin di mercon ini. Oh, imen. Ini. Biasa, santai. Kita kasih kejutan. Cuk ora ketok balane. Oh, Pak. Lek arek rono iki tok asli. Endi sok balone? Pas wibat cuk sembunyi gendeng. Rapo? Loh, balone paling ngetan. Kok suwi men lho Den sepuri Den. Ndak Lho. Apa sih? Lho, kok nek kono Cuk. Nanti lho, Cuk. Kok ning kono njeblok opo kuwi? Langsung iki. Iri ta. Endi bosok ya? Wah. Kalau. Akeh to emang mercone. Iki tok. Isik. Kuwi opo? Ora muni cuk. Kayak jiro lho. Kuwi bome. Mosok entek cah pisan. Yo wis kuwi lho. Lho, kan saya tinggi. Mosok entek, Cuk. Entek-entek kan. Ini mau. Ora ki